Ah, saiki wis bersinar ya. Luar biasa tekan ngendi-ngendi ya. Amin, pangestunipun panjenengan Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Ojo iki tenan ora? Ya iya. Nek ya ora apa-apa wong. Dalang iki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih Pak. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden budui. Nggih, budui. Tunggu leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih Pak. Nggih, tumpun niki. Alhamdulillah. Iki anak wedok Mbak Tata. Mbak Tata. Ragile. Nah, do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok lho saurunge lelagon saka BPD Desa Prajekan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Rara Jonggrang, terus lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia ya, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa Kinduk Jayu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah, didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih Pak. Nggih ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngaten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngaten. Nggih, siap. Ya, saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Wis gedhe tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, cilik ngono ya. Nggih, segini. Tira sing jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak sogo untu. Plek lho iki. Mangan sing rada akeh gen rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih Pak nggih? Dablek mangane akeh. Wis. Kudu dablek dhisik berarti Pak. Iya, kudu dablek sik. Heeh, ya. Luar biasa. Ah, saiki wis bersinar ya. Luar biasa tekan ngendi-ngendi ya. Amin, pangestunipun panjenengan Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Ojo iki tenan ora? Ya iya. Nek ya ora apa-apa wong. Dalang iki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih Pak nggih. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden budui. Nggih, budui. Tunggu leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih Pak. Nggih, tumpun niki. Alhamdulillah. Iki anak wedok Mbak Tata. Mbak Tata. Ragile. Nah, do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok lho saurunge lelagon saka BPD Desa Prajekan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Rara Jonggrang, Trisno Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajekan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedela, gen ketok suaramu siki. Bawa Bapak. Nggih. Bawa napa niki nggih? Derek pokoke pelok kok ditibakne Kusuma Wijaya. Ah. Maka Bawa nyidam sari nggih. boleh, boleh. Nanong. Wah. Nah, cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya, heeh. Rada ngempet sithik ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bindenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis ta utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Aku mambengi ke bar goro-goro medune ya ora dipotong karo sing nanggap. Aku mau bengi awakku panas ngono, Nduk. Sami nggih Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak panas Nggih, gregesi. lan niku tasik wonten bekasnya. Iki berarti infus. Opname
opname nggih Bapak. Nggih, opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ya, terus. Iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lagon telu iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Tak wonten iki pisan. Oh, karek minangkani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending tangan ning ati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Bukut. Bukuh. Ya njaluk gending kangen ning ati. Heeh. Iki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Rara Jonggrang Tresna Waranggana 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu kangen ning ati ora nganggo duit, ora usah dipinangkani iki kok. Apa-apa nek ana duwite ora jalan saiki ya. Oh ngono. Dari perangkat desa Prajekan, nyuwun sesi deman Gerajakan Banyuwangi pepiling gubuk asmara. Wah iya, ya ana duwite ya iki, ana. Ya, iki sak mene kae iki. Lo. Pinten niku, Pak? 500.000. Wow, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu ora nek duwite ki kono kowe ora usah duwite. Dek materialistis ora guyon kok lho iki. Atur nuwun lho iki sik ditambahi meneh 100 masyaallah. Tuh. Ya, Cek sak amplop tak anu sisan tak wacane sisan, Nduk. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending caping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo ugi warga Prajekan. Nggih, Pak Lurah. Saka Desa Tunggur. Heeh, iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep 1 yuta. Pun mboten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun mboten 1 yuta. Dadi alhamdulillah. nggih, pun. Terus, Dok. Ya. Ya. Duh dewa Jawa Tengah walasono mring Besok kapan? Besok kapan ketekan cicir lan wong bagus. Ya rada ngempet-ngempet sithik ya Nduk wong jenenge. Gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas ning ndi sampean? Tanggapan ning ndi sesuk? Benjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh nggih. Wonten ning Dungus Kunjang Kediri sesuk. Oh nggih. Nggih. Benjing nggih kalih jenengan tong nggih tanggal Piro? 5. Oh iya. Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. Wah, aku lali Nduk anggere. Saking katanya berarti. Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya, terus. Umpama nonah kodo Nanong tanpa pramana
Jenengan ugi mriki to, Pak? Wah, aduh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kan Nduk Tang. Pundi, Bapak? Menika sing asta blangkon. Oh, nggih, saking pundi, Bapak? Pak Giun. Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo nggih Pak ta? Santo. Asmara Santo. Mbah nuwun. Nyidam sari as. Nyidam sari as ngoro. Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani kok. Nek tanggal 8 Somben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap. Ya. Yo, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Tang. Nggih. Gamelan plus musik. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yuk. Kusuma Wijaya katur Bapak BPD. Ya, yo. Nduk Cahyo luar biasa. Ngapunten nggih Bapak, kalau mengecewakan suaranya. Oh, mboten kuciwa. Ya, wis kesanggupan iki bagaimanapun kondisinya ya tetap maju. Oh, ngono. Ya. Ayo Mas Andi TB, ya kelawan Mas Gandul, ya serampat yo. Yo. Ora, nyambut gawe ora. Merang nundung tak dong, yo.
suwe ra ketemu, suwe ra petuk ya mosok gawe-gaweke Andik TB. Rumangsane kaya tukokno dolanan. Padha nyambut gawene Iki. Apa lali mbok bejene kanca yana yaene kok senane gawe gegeran nyun pamunten macange bulingguk Mas Kangko. Piye Mas Gandul? kowe ngendang iki lagi pisan lho ya. Kowe Grup anyar. cadangane Denko lho ning kene kowe iku. Lah iya. Kok oleh nyepelekne karo dagelan kowe. Mbok aja ngono lho Mas. Barep piye TB iki pasanganku. Ya dulurku. Ngenyek TB padha karo ngenyek aku. Sampeyan nderekke Pak Kangko lho. Kok malah arep mirang-mirangke grup sampeyan. Ngerti ora kowe? Enek paribasan klemben-klemben roti-roti lho Mas. Biyen saiki. Lho rungokno kuwi. Lho aja ngecek kowe. Tinggine munggah amben. Gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Lho ngece malah gremeng karo kancane. Sriuning Mustika Tuban. Nek ora penting ora usah weanan. Sarip tambah oso. Dadi wong urip aja gawe gelo. Warok Braja Musti. Alah sogok ala keri. Kok senengane kok ngono kuwi lho. Warok Braja Musti kaya Pringgondani. Lah ngerti ku ya kuwi kok iso. Nyun pamunten lho nggih. Mak Cangik. Nggih, pripun Mas Gandul? Lho kahanan meriah kaya ngene lho. Luar biasa Mas. Ngendi sing luar biasa? Dalu niki prajekan luar biasa istimewa. Heeh. Kula niku pun ping kalih teng mriki. Wah, kowe kuwi Pertama di Balai Desa tahun 2018 dalange Ki Sigit Arianto ingkang dados lurah tasih Mbah Mantan dereng Pak Timbul. Oh iya. Tese Pak Slamet. Pak Slamet maneh kula apal teng daerah mriki. Heeh. Prajekan niku desa yang itu Kecamatan Sukorejo. Terdiri dari 6 dusun. 13 RW. RT-ne 45, jumlah penduduknya 6.143, rondone 784. Sik ta. Termasuk Bu Kami tua misteri iku rondo. Apal kula teng mriki? Kaya tuku pegawai sensus penduduk lho to. Nggih. Ngono ki ya ngono, tapi nek jenenge rondo ki mbok aja disia-sia to, Be. Banyak TKW ning kene. Nyuwun pamunten malah nyangkut kalih beliaunya Bu Mistri pepundene awak dhewe. Rondo kuwi nek mok sia-sia ning ati ki lara. Aja pisan-pisan mok gawe gelo, apa maneh mok gawe kuciwa nek ra trimo mbok dititipne Balai Desa. Ben dipangan Kami tua. Lho. Kami tua sapa? Kami tua wasi. Alah. Oh ya, Ketua panitia lho kuwi. Senior. Senior. Wah, kok apal kabeh lho rumangsaku. saking kuliner ini Mas, walaupun 2 kali tapi hebat Pak. Hebatnya apa? Tahun 2018 belum ada niki alun-alun Sumringah. Belum ada. Belum ada, tapi semenjak dipimpin Bapak Timbul SKP. lurah periode kedua, Prajekan satu-satunya desa yang mempunyai alun-alun sekabupaten Ponorogo. Tepuk tangan. Prajekan. Kena kanggo percontohan saestu. Napa maneh nyun papunten. Niki acara sedekah bumi. Omonganmu ya kudu hati-hati. Iki budaya lho. Kowe ning panggunge kalian Pak Kangko lho, Dwijo Kangko. Nyapa? Ki dalang kondang gak dalang sing wis milenial sing hebat wis terkenal. Kowe kudu omong sak omong ki sing apik. Apa meneh arep ngadepi 2 Mei Hari Pendidikan. Seni budaya ki kudu dicakne lagi ngoten to? Oh betul. Nyuwun pamunten. Tamongi. Apa? Nyuwun sewu kowe kok bandingna aku karo Mas Kangko iki karepmu piye? Lho, iki seni budaya disawang ki ketok manis ajining diri saka lati ajining raga ka busana. Disawang ketok pantes Pak Kangko coba sawangan nganggo busana ireng, ketok gagah. Lah sampean lho, wis ora wedaan kulitane ireng nggo klambi coklat malah kaya tape Bodowasa. Ngene lho tak omongi. Justru iki nguri-nguri kabudayaan gitu Pak. Iya no. Gelar pagelaran wayang kulit ning Desa Prajekan dalam rangka bersih desa. Sak minim biyane wong sing ora budaya sapa? Lho sampean iki kok penganggone mbok sing pantes kaya aku gedhe dhuwur lho. Matamu katarak kowe potok
Ketonganmu sak botol Yakult kok gede dhuwur. Pokoke engko takon nge-zoom sing nyuting. Nyuwun sewu, Piye? wong sakmene dalam rangka melestarikan budaya. Sing ora budaya ku mung siji. Kok iso siji? Dalange ya Mas Kangko. Sik. Kok iso kowe malah iki urusane dawa lho. Harga diri lho, Pak, harga diri. Ah. Pripun? Kok iso aku ora budaya? Jenengan kok nesu ngapa? Loh, ya nesu no. Mergo kabeh iki pimpinane ning dalang kok. Nyuwun sewu, budaya niku kan awake dhewe mung kari jiplak apa dawe para pini sepuh. Leres mboten? Ya bener. Paling gak ngestokne dawe para pini sepuh. Ya. Ana biyen wong tuwa ki tau omong. Ya. Sanepan le aja mangan ngarep lawang mundak nolak rezeki. Betul ora? Bener. Le nek mangan piringe aja disangga mundak dadi sangga-sanggonane wong Wong akeh, wong tuwa. wong tuwa. Le nek lungguh aja ning dhuwure bantal. Iya. Mundak udunen. Bener, Sakmene kae sing lungguhe ning dhuwur bantal sapa? Ngaku ora? Sampeyan lungguh ning dhuwure apa? Dhuwur bantal. Nah, iki jare nindakne dawuh para pini sepuh ora? Ya nek miturut kuwi ya salah. Ora budaya sampean. Ning nek aku ora dilungguhi bantal, ora nglungguhi bantal, aku iso geblak. Yo diganti bantal, bantalnya diganti. Ganti apa? Kompor. Loh, Silitku kobong nang amuk. Dan kempritik. oh malah Perkara nglungguhi bantal kuwi wis ninggal tata krama uda negara ngono. Nggih. Lah jenenge wis sanepan tinggalane leluhur, mulane kudu diuri-uri padha dene kados bersih desa niki. Ah ya. paling ora iki ndongakne lak nggih ngoten. Wis ya no. Ngiras pantes gladiwano kalian warga masyarakat wonten ing Brajegan. Brajegan dalem gandul saking Blora niki kula dongake kagem warga Brajegan tiang dongane senine ngagem pantun nggih Pak nggih. Nggih. Kersane saya pantes. Nah, jos iki lho, nggih contoh iki lho. Piye, Dul? Piye, Dul? Rungokno iki. Enek ketan wadahi tampah. Ah. Wong sak Brajegan muga-muga kebak berkah barokah Allahumma. Amin. Prajekan. Brajegan. Brajegan. Ayo. Enek ketan kabeh siji. Apa? Wong sak Brajegan muga-muga kathah rezeki. Amin. Ana ketan rupane coklat. Apa kuwi, Mas? Wong sak Brajegan kabeh padha sehat. Amin. Ngono kuwi lho. Donga Seni. Sampeyan nambah Seni saged. lho. Sampeyan nambah Contoh Pak Ya jenenge. iso no. Napa? Nyang swalayan manggone ning Jawa Timur. Artine Piyayi Prajegan muga-muga panjang umur. Oh ngono. Ya tetep iso wong budaya kok wong budaya. Ngono. alah an-an kabeh ya iso. Lho, kowe kok nyepele lho. Tuku kapsul. Lho. Kowe iki apa lara apa piye kok tuku kapsul? Sik karo tak mikir. Tuku kapsul katutan genteng. Apa kuwi? Pak timbul kula rokoke der. Hei, Senengane kok sponsore wis eneng lho rokok ki. Lho, salahe tekomu Gary. Loh, mboten kula niki kula salane mergo kula iku nyemoni pengen benerno jenengan. Kok iso aku salah? Salahku nggon ngendi? Donga gawe Pantun. pantune jenengan apa? Ning swalayan panggone Jawa Timur. Artine Piyayi Prajegan muga-muga tetep panjang umur. kowe ndongakno gawe pantun piye? Pantun. Piye? Tuku ketan kabeh siji, wong sak Brajegan kathah rezeki. Nyuwun sewu, ndonga gawe pantun ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Dalang Kangko. Nek ngono sampean ra tau mondok, ora tau ngaji. Lho. Sik iki urusane agama lho wong Lho pondok. nggih kula bisa memastikan. Agama ora entuk dolanan lho. Mboten, Hubungane apa? malah jenengan sing gawe dolanan agama. Sik, jangkrik. Wis kok Donga gawe parian. ana to kiai alim ulama ning santri dawuh, "Le, kowe sombe nek donga gawe pantun." Eneng apa ora? Eneng apa ora kok malah melilik? Ya ora enek ning Lah, ora eneng ya wis. Jenengan nek donga gawe pantun malah malaikat nyatete bingung. Lho. Sik ta, Bil. Lah kok iso kaya ngono iki lho. Dan donga kok gawe pantun, dajal ki donga gawe pantun. Imam ning masjid apa ora bingung kae? Kok iso? Pas wayah salat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Iki salat bare jam piro? Pikir. Lah sing prayoga ki ndongane sing piye? Donga niku sing bloko suta, kabeh penonton ngerti, pamirsa ngerti, malaikat ra bingung. Oh, ngono. Paham mboten? Paham ya. Ngono kok wis tanggapan larang. Lho. Lho iki akeh alim ulama lho kene.
Lagi kurang ajar nek iki. Seni kira kena dituku nggo dhuwit, paribasa dijaluk diwehke nek dituku ki larang. Iki niate ki nguri-nguri budaya lagi ngoten to, Pak. Iya, aku belanono, Dul. Dijaluk diwehke apa kacek 10 yuta nolak kaya. Kowe iki ya mbok aja kaya ngono to, Be. Ya wis tak dongakne nganggo bloko wae. Muga-muga wong brajekan sehat seger kuwarasan, murah sandang pangan. Lah, muga-muga alon-alon sing dibangun iki berkah barokai. Bisa gawe kemajuan kesuksesane warga brajekan sedayanipun khususnya untuk para pemuda semuanya tambah maju dan tambah sukses. Allahumma amin. Lurahe mawon asmanipun Timbul. Pak Timbul SAP. Sarjana akademik pemerintahan. Timbul itu kan bahasa Jawa, coro Indonesianya kan terbit. Bener. Prajekan terbit seorang pemimpin kados Pak Timbul. Mulane no jenengan nyontoh Pak Timbul ya itu Mas. Ya wis nek perkara jeneng. Duwijo Kangko ku ya jeneng Jawa lho. Putrane Bapak Ki Sukron Suwondo. Iki elek nyuwun sewu Mas. Niki kula mboten ngenyek jenengan mboten. Lah kenapa? Jawa kuwi justru nama sing aneh kuwi biasane hebat. Kaya Pak Timbul ora ana apa-apane. Timbul tok. Akhirnya jenenge Timbul, karirnya Timbul. Iya. Tur jeneng Jawa kuwi nek gawe kewan mesti sukses. Contoh Percil. Deni Percil. Lucy Brahma. Pesinden Ponorogo. Trio Macan. Lho kuwi hebat. Sukses to. Jenengan Dwijo Kangko ora ana kewane elek, Pak. Ora iso mlejit ya. Jenengan nek pengen kondang kula kei tambahan jeneng kewan. Tambahan apa kira-kira? Ki Kangko Tekek. Nggih, apik ta. Jadi prajekan ini dalannya sapa? Kangko Tekek. Apik lho Pak iki, Pak. Ora kena sing gawe lho iki. Ya apik. Ampun Pak nek iso jeneng agama mawon, Pak, jeneng agama. Jeneng Islam. Muhammad, kan pun haji nggih, bapake nggih. Ki Sukron Suwondo pun haji. Jeneng Arab ya apik lho, Be. Oh, nek Arab iki kalah karo jenenge anakku. Lho, anakmu ya mau jeneng Arab. Anak kula lahir pas bulan Ramadan wingi, Pak. Wah. Metu lanang tak jeneng Islam. Lho. Sapa, Be? Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Celukane Mokel. Ora nyambung. Urung ana sing duwe Pak iki. Mokel. Omongan kok ora enek isine blas. Paling ora iki harus ada isi, visi dan misinya ra ki ngoten. Awake dhewe karek nyuntuk pangarsa ta. Belionya nggih menika Pak Timbul. Betul. Apa maneh barengi sesuk niku hari pendidikan. Betul. Kados belionya Pak Timbul, kenapa kok dititik neh? Karena dia ngugemi karo paugerane Ki Hajar Dewantara. Apa kuwi? Kayak nek tembunge Ki Hajar Dewantara ana telu to. Apa? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya Mangunkarsa tuturi Handayani. Sing nyetakno sapa kuwi? Ki Hajar Dewantara sekolah ora to? Iki sesuk iki hari pendidikan paling ora nek kowe ora ngerti iso nyinaoni anakmu, Be. Kuwi ing ngarsa apa? Suntulodo, ing madya Mangunkarsa tuturi Handayani leres nggih. Ciptaane kuwi Ki Hajar Dewantara. Rungokno tembunge saking dalang Kangko Tekek. Lho. Nesu. Boten kula niki serius, Pak. Ki Hajar Dewantara niku sinten? Lho, Bapak Pendidikan Indonesia. Kok ing ngarsa artine? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya Mangunkarsa tuturi Handayani. Artine napa niku? Ing ngarsa Suntulodo tegese ning ngarep iki kudu iso dadi contoh. Bener. Terus sing nomor kalih ing madya Mangunkarsa. Artine? Ya ning tengah-tengah kudu iso memberikan penyemangat. Terus yang terakhir tuturi Handayani. Di belakang harus memberikan dorongan dan dukungan. Kayak beliaunya penjenengannya Pak Timbul selalu mendukung geraknya, visinya pemuda. Jadi kuwi kuncine kanggo pemimpin. Nyuwun sewu niki kula bantah. Lho, iki aja ngono lho, Be. Sing nyiptakno Ki Hajar Dewantara. Bapak Pendidikan Indonesia. Kata-kata ini berlaku nek zaman biyen. Ning sakniki jenengan eling niki 2026. Terus hubungan kata-kata niku pun boten berlaku. Ing ngarsa Suntulodo, ing madya Mangunkarsa tuturi Handayani. 2026 pun boten kanggo. Nek kowe muni ora kanggo sing piye? Sing kanggo sakniki ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tuturi golek rai. Nggih napa boten, Pak? Iki paham masyarakat niki. Sik kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih. Iso buka kudu iso nutup. Betul. Ing ngarsa numpuk bondo jenengan percaya mboten?
Ya ora lah. Ora percaya. Ora percaya. Pagelaran iki jenenge napa? Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit sing dadi pimpinane sapa? Dalang. Membawahi anak buah napa mawon? Ya yoga sinden tukang son. Komplit. Komplit iki. Ha. Sing dadi pimpinane Anom Dwija Kangka. dalang. Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Ya dalang. Numpuk bondo apa ora ngaten iku jenenge? B. Ayo endo. Ampun Pak, tak belani Pak. Dalang anane bayarane akeh. Melek suwengi lho, B. Lah rumasamu yoga turu apa piye? Iki yo melek. Dalang ki rekoso, Dul. Rekosane apa sampean teko kene yo gak usung-usung debok. Sampean teko kene numpak mobil plek ning transit diparingi maem dalan unjukan munggah panggung terus dok 80 yuta.